Prabu Prabu Singoparong lepeti sasana Pangeran Agung. Yo dikasih tepuk tangannya meriah. Ya, ais. Jalmo moro jalmo mati. Aku rawuh ya iya. Ayo, cari si cile. Yang gua bisa nyeger. Ayo nih. Dudono solalan ke jamu ger. Dudono solal bawa buang bagus. Ya, yo. Ayo. Awas. As. Ya. Ayo. Sampun kaontar semeti Kiai Saman Diman. Yo, sebelah nih segoro asak gunung Jugruk. Yo ayo guys, ayo as yo ayo maju ayo awas yo
sun puji mreng pangeran mugi kata kita sami kula sedaya anglampahi kewajiban inebeno saking sampe kala sun puji mrekarsane pangeran mugi kata kita sami kula sedaya nglampahi kewajiban inebeno saking sambe kala singa manunggal jaya kang wis kondhang kaloka mecel saking kalibe bebarak mugi Gusti pinaring pengayoman mugi tinebeno saking sami kala ayo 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 dijogo sing becik kan ayo dijogo sing apik dijogo kan sing arep kandhani ora ayo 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 as yo kang panutan kersane Gusti Kang Maha Kuwasa ayo as yo ayo as lalalala dijogo dijogo sing tenanan wong bagus dijogo ger awas wis padha mlebu bae iya awas yo jogon ger yo Pojok riko sande
Tari Daratan Samboyo versi Singo Manunggal Jaya kesapun paripurna menghibur panjenengan semuanya pada malam hari ini. Dan di season yang berikutnya kami hadirkan tari dadak merak ataupun tari reok Singo Manunggal Jaya untuk Anda. Ah, ha, oh, os, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ya, os, ot. Ayo ora dilebokno, kemantene ditumbakno. Os, monggo disiapakan kemantene. Terutama putra-putrinipun. Putra-putrinipun Bapak Eli Wahyudi ditumpakaken reok Singo Manunggal Jaya. Nggih.
monggo ditumpakno ayo kanca padha rambe-rambe nonton reog sing manunggal jaya Bapak Edri niku pimpinane kali barat tadi panggonane ayo kanca rame-rame nonton reog kang bagus rupane sing manunggal jaya dijogo sing becik ya Ger kemangene dijogo Ger Bapak Edri pimpinane kali PP para tanggonane ayo sedaya berangkat terutama putra putrinipun Bapak Eli Wahyudi monggo karso ditumpakne reog singo manunggal jaya awas dijogo ayo sing buri jogo buri awas reoke ya wis teko kamantene monggo ditumpakno ayo kanca padha rame-rame nonton reog sing manunggal jaya Bapak Edri iku pimpinane kali barat kang dadi panggonane awas masih bersama Singo Manunggal saya di bawah pimpinan Bapak Hendri pribadi dari kawasan Desa Kali PP Barat Kecamatan Yosowi Lamun Kabupaten tingkat 2 Lumajang Jawa Timur. Pada malam hari ini Singo Manunggal masih bekerja bareng Pak D Audio by Sound System dari Desa Mojo Kecamatan Padang. Gak ada artis multimedia video syuting Kagum Dipunas Eko saking dawan lor Sukot Bono Lumajang. Awas iya yo ya la
Yeay, masih bersama Singo Manunggal Jaya. Mau saya persilakan Mbak Adik Kemanteng. Saya persilakan naik reok Singo Manunggal Jaya. Kembali minta tolong yang terhormat rekan-rekan Sinoman, mohon diantar Aqua ke atas panggung. Terima kasih. Yeay, ya, yeay, Di rumahnya monggo. Hey, Ya. hey, hey, Ayo. Ya. Iya. Monggo. hey, Ya la. Ay. As, hati-hati ger. Itu teman ada gelir kumantos. Kalau sampai anak saya ketinggalan kusipun putra putri Mbak Eleh Wayudi. Juga penonton masyarakat Mojo Kidul dan sekitarnya. hey, yo, Aus. Iya. Iya. Os, alon ger, waton kelakon gremet waton selamat sesarengan reok Singo Manunggal Jaya.
Joy. Lalalalalala. Ayo masih bersama Singo Manunggal Jaya. Oh, iya. Hei, awas. Ah. Doa, hei. Cak Mamat tembang di mana sih kepenak? Kurang gede ngelek gentong ya le. Kembali mungkin masih ada waktu. Sing itu para kuasa menggagak.
Hei, ah, hei, ya, co, ya, hei, atau mungkin berkenan bapak tuan rumah bisa naik reok sing manunggal. Ya, za, as, hei, jangan mama. Salah guna serage kendang dimain. Hei, ya, terus pundi? Ya,
sampun numpak reog kedaripun tari dadak merak Singo Manunggal Jaya saged dipun amiwiti. Ayo le nyambut gawe alon-alon apa kelakon bersama Singo Manunggal Jaya. Ya, alon-alon masih bersama Singo Manunggal Jaya. Singo Manunggal Jaya. Bersama Singo Manunggal Jaya di tahun 2025 Singo Manunggal Jaya semakin jaya dan terus jaya. Ayo dijajal dulu nih le. Ayo le dirungokno gobok le. Majuan Siti Ger, majuan Ger. Ya. Ayo Singo Manunggal Jaya di bawah pimpin langsung Bapak Hendrik pribadi di kawasan desa Kali Bebe Barat Yoso Wilangun Lumaca ditatakno panggene le. Ayo Singo Manunggal tetap jaya.
Jos. Nice. Cia. Right. Ja. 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 Aus. Aus. Awas, hijau kosing pecikir. Ayo nger, ojo putih kasar nger. Os, cia, Os. Ayo dicogolin. Hati-hati nger, awas. Dikasih tepuk tangan untuk Simo Manunggal. Lalala. Ora sido nger. As. Siap. Ya, ais. Ya. Singo Manunggal tetap saya. Ayo Singo Manunggal saya. Iya, ais. As.